Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda ketemu lagi dengan channel. Pada kesempatan kali ini bagi yang melihatnya saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan keseruan saya kali ini jam makan. Enggak lah, jam makan ini pejan asik kok bahagia aja dan. Ya, ini sing ada yang lagi apa iki? Nah, ini antri. Bakule laris ya. Payak sampai iki lah we. Nah, mak musringan dereng mak payake antri. Oh, langke dereng. Apa mak? Bagus ini sama dereng. Cah bagus urung kok ya saya antri le. Cendoknya kayak mau sandingnya kono, sandingin nasi. Wah, antrinya minta ampun. Nah. Ya ti. Antri toh. Piye ti? Antri saya baru dapat nasi. Saya tadi aku tak tekon mau sedina suruh cedhok. Sini dong wes iki. Piye mau sedina kok ndak tok kenal lho patah hati. Pagu praga wae. Oh, patah hati iki lho. Lah patah hati piye? Njaluk dulang ti. Ti dulange sego nyela lho ti. Lah. Wis kong marem kong saiki kong. Kong suapan kong. Marem. Mbak Kaji. Kula badhe antri mawon. Oh, ngaten. Lah pripun lho kok lah niki napa ature patah hati kali Utiri Duman nyuwun dulang. Jenengan tangleti kong. Pripun kong? Napa piye? Lah, kong jenengan tangleti kula tak sing anu ngoten wawancara. Rasanya gimana kong? Kepunten ya. Terus ya guyon tok. Nggih, ya liburan. Oh, mater. Tapi alhamdulillah kula kan keadaan sehat. Tapi kalau malam kan enggak bisa tidur. Membayangkan Utiri Duman. Oh, jadi mau anu kuwi. Enten utine teng mriki. Dirasani, langsung dirasani krungu ndak iki. Aduh, lemes ah. Dalam wah, nggih sekedap, nggih mangke nggih Bu, sekedap mangke nggih. Dalam ya Allah Bu, kula kok tangan juwelan to Bu. Sing kuasa sing bales nggih. Alhamdulillah, nih dapat es kong. Wah. Kakong dolah. Wah, ini. Bunda, mantap Bun. Heeh, jimokno Bu. Jimokno gaweane telu selana tak marane iki. Heeh. Iya le wis. Golek iki ya Bunda dicak lho. Lah nggih. Sampean aku bapak telu, heeh gawe telu. Lah. Tak muji sampean ngantri dereng. Sak pira nasine? Alah. Kau sak kakong wis samono Heeh, sik. Bakule laris. Laris. Nah, ini pembelinya. Tak antrane kae. Nggih. Iki payake. Payake. Lah. Laris. Ya, laris. Dijudukne kok diutek-utek. Terus nggih Bun, nggih. Oh, lah nggih lek turah lho Nana. Bakule laris ya. Laris Bun ya? Iki cintaku sik. Nah, cintaku laris Bun. Nah. Seneng. Aku asik tenan.
Jan tenan. Ki lho ziarah. Lah mburine dolan pan ziarah para wali aulia. Lah. Peh mantap nggih. Peh jan iki lho namine napa? Barokah, rasanya beda nggih kok nggih. Daripada anu barokah. Mantap. Ah. Dalam niki mangke ya. Teh. Domono tapi pun marmo Kakak sudah bertemu Tiriduan. Oh, sama mau pun disuapi. Sayangnya ada. Kalau tas ketemu kalau kok ndak sik pinten. Nek kula mboten. Ziarah wali 5 kong, kula benjing minggu. Nggih. Laporan ra iso. Nah, nih ziarah wali dan para aulia, keluarga besar grup sahabat sejati. Dadak. Oke. Mboten. Dadak. Harinya ndak tepat berarti. Langke. Nah. Oh. Ini ya. Niki. Dalam niku wau bu anu wau lho, di anu ngoten. Lah, piye Mak? Wareg Mak. Alhamdulillah sing panen pari, panen sapi, Nggih. aku dibus. Alhamdulillah. Ayah Anda. Amin. Barokah. Ngaten. Saya sitoke nyedat karo nyedot teh. Kilo nyedat karo nyedat lho, Ma. Ma nyedat karo nyedat. Gaul. Ketesu urung ngemut. Rasane piye, Ma? Pahit. Pahit. Sepahit madu, Ma. Nah, iki yo ono iki. Oke. Dahar. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.